Pitek mau api ini. Jenengan nyawang pitek pun nyawang isore. Wah, bocah ya. Kita berada di Palestina ya. Yo, Niken Salitri. Yo. Kowe muni ganteng 15 tahun kepungkur ilang kowe. Saiki kan aku ngene, Nduk, aku iki saiki. Lah tadi lho kenapa kok pas waktunya belum limbuan kok udah cium-cium aku? Ciumku karo pian iki tandha anak karo bapak, bapak karo anak. Jangan. Lah, piye terus ajarmu? Anggap saja seperti kek sama putu. Ora apa-apa. Kowe malah nemen. Soalnya ini kan rambutnya udah putih ya kakek ya. Wah, ini memang Made in sananya. Wah, ya apa kamu itu deh? Ya kan. Salam kunjuk warga Agung Talunduk. Oke, Pak De. Pak De kapan rabi mbok demo? Ya sak sirku to. Lho, aja ngono lho. Ya manut aku barang. Lah sak sirmu de apa? Lah sak sire de apa sawur lho. Api penak iki lek awor lho. Kowe ora ngerti njajal ndang awara. Lah berarti manggile apa? Anu. Om, om. Mah aku om. Omi maringi duit lho. Heh? Omi maringi duit lho. Lah lek mayang kowe nyeluk aku om, aku kudu kaya duit. Awakmu, aku malah wedi kakek wis. Sing aku sing kakek kan wis ora nyambet gawe genten aku uwon, Nduk. Lho ndak lho. Nek kakek iki garek tekseke lho. Matamu kuwi. Lah piye kok? Jak mung api-api arep dolane ndang bongkol. Lah kuwi Pakde kok ndak gelem. Ya tapi yo jangan terus kowe muni ndang mati ngono yo gak bener. Lah aku lho gak muni ndang mati. Perjelas. Garek tekseke. Teksekan iso ae bubuk, iso ae. Alah, kowe arep ngomongne aku bongkol kowe. Cilik nglejing nih jaki kan iki. Yo, salam keluarga Talun cantik. Ya. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Sugeng dalu sedayanipun warga desa Talun. Talun, Kecamatan ya. Talun, Majenang, Kabupaten Blitar dalam rangka hari jadi Kabupaten Blitar yang ke-700 HUT RI yang ke-79. Berarti acaranya hari ini bersih desa. Ya, bersih kelurahan, Dok. Bersih desa niku artine ngresiki desane. Ngerti rasa iki. Nggih, no. Mugi-mugi dongane mugi-mugi masyarakat mriki tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Oh, amin. Tansah pinaringan berkah barokah. Angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Angsal hidayah, angsal taufik, angsal ridho saking Gusti Allah lan mugi-mugi masyarakat mriki tambah makmurnya nyaman terus tambah seduluran, amin. Tambah rukun, amin. Tambah tentrem, mulya terharjo. Amin. Sampun. Pintar. Terima kasih juga sama Bapak Agus Haryono. Ini sing kepiyer-piyer nimbali. Pian iki ketua panitia. Nggih, wau sampun niku to nggih. Daleme. Ah, sampean transit di situ. Sampun, ya, mau ya. Kula sampun ganti baju teng jedinge. Lah. Eh, lah, jenengan mboten semerep ta? Jeding kali kamare apik jedinge kok. Lho, piye? Estu. Berarti nek jedinge apik, kamare luwih apik no. Kudune. Nah. Apa paling mau aku ning kamar pembantu ya, paling. Lho, ya ora. Ya ora no kamar pembantu. Piye. Tapi kamar mandine wah, kamare jenengan kalah apik, Pakde. Eh, lah aku ora tau turu kamar kok. Lah iya mangkane yo sama turu ning kandang jaran. Ah iya mesti no kaya pakmu biyen. Kan. Eh kula kangen lho kalian jenengan. Ya,
Salim riyen to. Cantik kira. Aku wegah kok Ken, wis tuwek lho aku iku. Aja nemen-nemen nah nyanding ngene. Eh. Jenengan riyen to. Niki Pak Bu sing gendongi kula pas kula tasih alit. Niki sing ngedusi kula pas kula tasih alit. Rien didusi dicelup-celupne ning jeding. Lho, tapi kan ndang tak dekne to, tak lup, unggahne, lup, unggahne. Lho. Ya mati jenenge. Lho, aku sayang karo wong. Pitek mu apik. Jenengan nyawang pitek kon nyawang isore. Kowe lek tanggang ngene, wah tenan. Kang Gleng sing rebutku njaluk ngapura. Bapakmu tak njaluk ngapura. Eh. Pian saiki yo sewamu pira? Umur pira? Saniki sampun 16. 16. Neng Talun Lor Prapatan kuwi sekitar sampean SD tenan yeah. Bapak. Lah 16 ki upama bocah kan wis wayahe remaja putri ya ta. Nggih. Wis duwe pacar, Bro? Dereng. Kuwi jane kuwi. Pripun to, Pak? Lah kok malah lah terus ngopi. Yang namanya wanita mahal itu kok apa? Mahal. Payo, lah ora ngerti. Heh. Stasiun talon pitu limo kuri kok dedek orang ngerti weh ngowene apa Pak Li? Loh, wong wedok umure eh? Umure ora usah ngomone umur, wong wedok penting kok weh wedok apa? Neng kono ki dak mono po weh dak umum wisan jare wong-wong neng ranek wisan saiki walah berarti saman yo taun jajan sensus ojo pacaran sih. Boten to, Pak. Nah, aja oleh pacaran. Dene kowe engko arep renorno pacaran. Dadi kowe kenek. Kowe gandeng sapa kae? Abar yo sak sirmu sembuaran. Lek iso tak kowe sak iso tak omongi. Lek golek pacar aja gursi tok. Pacar ki telu kenek, pitu kenek. Di. Lho, lah senenganku no lek ngono kuwi malah. Wala kok malah pinter kene diomongi. Poe. Ya meneruskan ya. Bakat bapak to ngono kuwi, Pak ya. Bapakmu kuwi wis jarno ae kae watake ngono. Bapakmu kuwi lah bapakmu ya tau tak turun ning dilut. Nek aku saiki kan wis tumak ninah. Alah sine ya padha ae. Loh, ya ora. Pokoke lek dalang gondrong kuwi mesti nang satu sini, satu sana, satu sana, satu sana. Dek. Sukseskan dulu karirmu. Lagi pacaran. Rabi, aku njaluk awakmu aja rabi dhisik lek urung meteng dhisik. Eh, yo ndak mau. Piye kok enggak pareng? Enggak pareng? Enggak pareng no. Ate nek iso kudu duwe putu sik lagi rabi. Oh, kontok. Nemeni ta iki. Sukses ayu wah, wis putu ku wah. Ken. Kula mboten kesusu apa? Nyapa? Lah nggih. Lek kesusu malah nah, kesiku. Kangen-kangenan. Mamah kalih ayah niku to, mboten angsal kula niku gadah bojo dalang mboten angsal. Sing ngomong sapa? Ayah. Ayah Degleng. Mbokmu Win iki ya omong. Nggih. Lah nyapa mbokmu Win ya doyan karo Kang Degleng bapakmu. Lah lek ra doyan ya ra dadi Niken Salindri to, Pak. Oh iya, ya Allah kleru, Dek. Lah ngono kuwi ana ing rono ayah. Kowe ra tau ngrasakne sok ben wek ngrasakne dalang. Poy, gurih lho dalang iki. Soalnya lek dalang ki rada setengah. Lah Pak, jangan kan no dalang. Wong pengusaha niku kowe mboten angsal lo kareh mama. Lah sebabe? Sebabe tasih alit. Oh. Lek kowe ngerti wong gelem karo dalang, dalang sing setengah umur ki kumen banyu anget, mulai bedodok. Apane? Kuri kuwi. Ora percaya jajalan kumen aku, mulai bedodok. Dalang kok karet jane. Nah, iya, banyel ta iki. Iki lho diwarahi iki lho. Aja, iki masuk. Sindene mbelong, sindene GM. Iki ngene Abel. Heh, ngene. Angkatan 80. Aku ikut. Lah kowe ora genep 100 kok demen. Hah? Kan bebas, Pak. Sinden belong dari dulu itu lek 100% otaknya pinter, cair malah enggak klebu, enggak masuk, enggak masuk. Jadi gue setengah pedot-pedot 80 barang ini kena ini contoh jadi ini kaya Vita, Winda, Dwi barang ini lah, lah ini mah pedot ini oke, Christine ini pedot ya mesti apik pinter lah kalau bunuh yang bilung loh, masa tuh Pak? Nah lah, yoko lele sih Pak lele kula mboten pinter dengan cara menata bahasa uh-huh.
Lah ya bret mengke dihujat pripun? Lho, seje lek pinter menata basa apa? Seje lek kanggo sindenku ki aja ngantek pinter babakan bayaran. Kowenyeh tenan iki. Katek 50 te nesu. Hei, gila nih! Pah! Apa tuh, Pak? Ya, bocah kondang-kondang ngupil lah dudane wong. Niki nambatin ngupil. Lha piye kuwi? Niki bendana. Wo, ciri wanci. Nek purana apa pripun? Capi ya saiki. Apa nek dalang kok dipengine upil kuwi lho. Lah timbang ngupil iku kuwi lho, Pak. Ya ditilak. Lho, mboten, Pak. Ngene kok. Ditiliki. Pocah kocok. Nganggo saiki ngene, Dok. Ura-ura iki kan wis penggaen awake dhewe. Sing rada anget sithik, diangetne sithik. Bawa ta yo ndang, nembang. Ngeten, nggih. Bawa, Pak. Sasirmu ya kowe gawe Teddy kena, gawe Supri kena, gawe Pendik ya ora apa-apa. Gawe EN ora apa-apa rasa gawe bawa. Apa sayang? Sas Marandana Sangkur Slendro Songo. Paham Rawi? Ayo nesu. Diseneni ngene nesu. Kowe nesu kena karo aku nang aja karo Niken le. Lho, nesu domo iki. Engko tak kei 50. Apa wi? Kok 50? 50. Duit to? Heeh. Kuwi mau kei duit. Mak, lha kowe kejinge nek kei kuwi lha kuwi gong kok. Cai ra ngerti duit. Mana tamu iman lagi gendeng gong. Ya ben ora nesu karo aku kok lho jenengan. Tapi ora nek artine kuwi mau kei duit ora ngerti. Lha kuwi dikei duit malah mok. Lha teng napa? Ora doyan cak kuwi duit mok, ora ngerti duit kuwi. Kuwi delan, kuwi apa bayarane? Mau njaluk bayaran. Cilok. Wah, berarti sembarang mlaku cilok iki berarti. Jelah ya awak ya sak gentong. Ya. Sabar ya, Pan. Slendro Songo. Rasa dredeg. Gendari nikan yang dredeg. Nesu. Pelok, Mas. Bongkok kowe. Dingel apa iki? Cepet lho. Lah, ya to. Ora kowe ngerti apa genah lek omong kuwi bocah kuwi rada pirat. Lah iya. Kosek to ono rasa. Kokek to. Yes, muni kosek kokek to. Kuwi ngerti asmane sapa, Nduk? Mboten. Jemblung Marmoyo. Mas Blung, ngono ta? Oh, niki celukane Mas Jem mawon. Lah, wingko kebacut lho kowe, kebacut lho. Penamblung. Aja Mas Jem elek. Lah lek kebacut gelek duwe, lek ora piye? Penamblung. Lagi iki to teplok kowe gedhi cedhak aku. Mulanah kuwi. Sopo lho sing ademen karo aku setengah gong. Ya. Kuwi lho. Ya, Nduk. Wis bener pelok, Nduk. Barang apa pengasih? Barang apa pengasih? Pelok barang. Barang iki lho. Lah, walah. Walah jem-jem pisan ae ya digaek-gaek nek arep niken. Pak, lek angenteni niku pelok barang napa slendro? Alah pelok tarang gantungan kae. Dang. Kae lo slendro songo angenteni. Lah, sing bener ya iki. Lah kowe hah? Piye? Loh, baru mau sangat musuh niken. Lah kowe karo niken nangane jumleh karo aku. Nek. Piye weh? Ayo Mas. Kokek to. Alan ta dhisik. Ngengkelan. Sopo kuwi? Aku. Nah. Yo. Slendro Songo Mas kok dadi rene. Woi, pegedan layak jenemu jemblung. Senenan to, ngerti. Slendro ki madhepe rene. Lah kok nyari neh kokek ta. Ya. Iya. Kowe mau bener EN. Kowe sakit lancang, gender ki nae EN apa mau jaluk. Nggih, Pak. Mana ta iki? Yo kokek to. Ngerti kokek ra sambang iki. Yo.
mama anisi lah ya ngene sak lagu mang yuto lah kaya ngene lah aku lho sak suluan sampe dobel sewengi enek sing bayar 750 kuwi apik lah aku sewengi lho kaya bosa lah aku suluhi lanjutkan cantik iya Kang kula iki sak pupuh 250 250 karo 250 500 engko cethuk tak itung iki kok nganggo iki rodok cekak lorot 150 Niku napa to Pak Jane, Pak? Aku iki kowe iki nembang sak pupuh iki tak etung. Berarti sampean sangoni bar iki. GR men apa nggih nyangoni kowe? Lah ngono kok dietung. Lah ngitung tok ora kirangan duit to gur ngitung kok. Piye jai? Sekali-kali ono putune disangoni ben berkah uripe, sok ning donya akhirat ben mlebu surga. Lah kocok nyangoni kowe sesuk aku oleh apa ora ngerti ae. Piye jai? Tak stipok san yang kau putu. Lah aku udah sesoi piye raro. Lah, udah duwi lo paham. Lambe muno limusin ya. Buntilan man doa. Goreng nyami ane umrah casak meniki senane ya gur cemilan nyambian mergo kan rong seneng daging-daging kan rong seneng seneng pak setik pak wah setik anak-anak besok bakalnya seneng sing kudu setik meh padha karo setik meh tapi rasanya enggak nowi anu ngerti aku apa? Setik biliat alah setik biliat kuih atas kuih duk ada gede titik gede titik wah enak kuih setiknya anu regane pira pak? Wah iya tergantung dek kok dawane gede orangnya aku biasanya tumbah setiknya regane 1 juta loh wah tenderloin stick lah tek kuih eh kuih kelarang kuwi lho tak dosto sakit rana si gelom setiq kuwi wiiiih ngetik no ngelilok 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 kuwi nyapa rasang guyu rasang guyu ngece kuwi ngece kuwi kuwi ngece kuwi ketelung dino karena aku ngece kuwi aku leh dingin mon-monan mau lapornya cacah aku ngelek-ngelek pita yo yo coba tak dosto setiq kuwi kok mbak tak biar wes gambarnya tak biar rano tak ngomong nih bapak maro ayah haru ibu kok mendiru ya jare anu pak pembilo kok enek setik segregone 150 didel tak kok ngerti tenang toh pak setondak dangken lah lanjut no kok malah bayang nih setik si tek kuweng kok mesti elek nih kok di mau lanjut toh aja ngomong nih setik lalap pa tegodokan iwa grame lah ini mulai rameh mangut. Wah, iki mulai
oleh iwak loh. Iya. Mereng kanak maratua. Makan mrene bahasa Sunda kula warga tambah maning suma Raja Dos Kongono Wocah degleng Weh pengen dikongkon niken Weh pengen diseneni yo sing gender tukange gong Sampun pak Ya lagune apa nduk Monggo Campur sari saja yang Oke okay? Sing alus sopo langsung 100,5. Niku mawon nggih lagune Pak, de aku putune sapa? Lah mbok, kowe sapa putune sapa? Wah. Jarwo. Oke. Nyapa tekan lekekmu benakne, mbok ngene kongkon ayah kene lho. Pak, teles. Lah teles mbok tau sapi lah. Aja. Wis marah, kok kelingan kaya ayahmu kok, wis ora aku. Oke? Hmm. Niki ndamel gamelan nggih mengke terus dibacutne tenggene jaranan. Oke, ya Pakde lho. Nggih. Alah, alah. Oke, obano sithik to. Iki enak lek kentek kowe ra ngene iki geger sapa? Pak Agus Haryono. Ah ya, ketua panitia. Ya, niki Pak anak gedok ngecak nih barok. Dah, awas. Barok nduk. Nik lo Gus? Ya. Guse Agus Haryono. Ya ten. Tepuk tangan. Bedi benane sih, alon-alon. Lah, bedi benane sih kan. Ya. Dicilik nih, hati-hati. Alon, ora usah kesusu ngapot to, santai ae. Main budek benaknya anu abot lho ngantek terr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 
Wajah umum YouTube channel Belong Pedet official. Ready Belong, yo. Ojo bobo lo Ken, tak mung aja maju. Ken. Ojo jeru-jeru lo. Wah, bocah ya. Multi talenta. Ya. Wah, totalitas yang ini. Oh, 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 oh
tanpa barongan dok pisane sak ramban kowe gak nongo ben dipresani. Nah, mimik dulu bisa. Minum dok ganongan ini kan biye ya. Apa lek mlebone kono hati-hati lho. Lek iso kongkonan aja dhewe mlebu. Yo, ayo. Ayo. Makasih. Ini kuis luwak kalau dok. Iki kuat beh. Khususnya majenang, aku juga lego. Awas. Jare lek sampean kelakon sing nyindene aku jare sampean arep barong. Ayo. Ken. Masih ya untune wis cuwel sitok ayo. Ken. Ayo. Kene. Ayo. Barongan masa ya iso barongan karo linggih masalah mecak piye weh yo ya berdiri nang kilo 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 awas anyar ya anyar anyar jok kalah karo putune kene oman. Orang gay ku wis tuwek, mosok makon ngene-ngene. Aku kan malu. Ayo Mamak, Den. Yo! Aku sudah tua, masa lalu ini sudah mergo jaranan iki aku ngentekne. Belum paket budoyo. Aku wedi le pas iki. Dalang juga manusia. Menang? Ya. Ya.
kembang enceng kencing aku kembang surat aku bian dan deng renteng saiki ngejak patu ojo lagu niki ora weruh sakuku ngajak wano mati aku wampo dino iki sopo lah gue ket neng tengan aku dati ngini do totalitas aku sama itu wong barong aku sama ngantu wong nembang lah gue pinter aku wis ganteng pinter ngangen nih wis ganteng tuwe untu nentek ngono no jos takonijet sing mani perintah aku neng alam dunya liani buku bojo karo gurku wetok lho bojo aku biar rata yang wani merintah aku ya pak rapopo pak penting aku kesakir rata di bojomu lopo rata di bojomu ya pak iki mau akstrasinya ureng pak aktrasi aktrasi saya ditutup dipecahnya iki lho pak dipecah ngeten lho hah? Dipecah saya pecah itu iki neng diasku saya moncrat iya deh saya ini dandut ya pian perintah kakek sekarang kakek ingin cucu bergoyang kiter sumilir ya kakek duduk lagi ya pasti itu kakek ya lagi ini aku madem buri lagi bergoyang aku ingin ngantek sesuk bapak ketua panitia Agus gak nambahin pintu second gak umum pak gak umum ora lumrah to dialeng kon bareng campur ngucing lho. 750 jane yo titiken lho iki. Lah kok ora percil ra ngene iki karo kowe kok ngongkon lho arahku iki. Bi bocah. Nah, sekarang kamu bersama Mbak Niken ya. Sudah lama bercita-cita untuk bertonyo-tonyoan sama ini. Duh, kok tonyo-tonyoan? Mak duet, duet. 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 Duet apa duel? Duet. Lah, aku enggak punya, yang punya Mbak Niken kalau duet. Biarkan ya kakek oh, duet toh. Kakek itu jangan di. Nah, ya toh, kira ketel lagi mending nganyelne, casi toh nganyelne. Kamu kalau ngomong-ngomongan itu sama Mbak Niken aja ya. Karena kalau ngomong sama kakek. Kakek budek. Plus. Wis, wis wi. Ngene. Loh. Iya aku. So, tapi kan nganyelne ganteng. Ken dapat salam dari teman-teman seniman Jember. Nggih, salam kali. Liwat kula nggih salam kanca-kanca seniman Jember. Nyuwun request lagu napa? Mboten, ah seniman Jember dalang Jemberong jalus lagu ora tau nyawer. Saya andi Jember jun barang ora tau nyawer. Kenaan rokok loro.
kok sampean kok Mas Jun, Mas Jun ya. Iki dari Sampit Kalteng, Langgeng Jaya Beton. Iki Mas Sugeng go salam buat kamu. Kapan-kapan kamu diajak ke Kalteng. Oke. Untuk anu apa mempromosikan beton-beton. Berarti, ya enggak apa-apa. Apamu kok promosine nggo beton ning beton anu kapas etok-etokan. Nah. Oh, ya enggak apa-apa. Yang penting dananya. Ya, oke. Okay. Cuma blek nih aku loh, kok mau blek nih aku. Itu sama Akila mau duet apa sayang? Tanya apa? Itu, tanya itu. Akila mau duet sama Mbak Nikan apa duet sama kakek? Nyapa tuh kan kok aku terus sih jani ini. Aku loh semeneng. Ya nawani kok pak. Nawani ini panganan apa? Duet. Apa maunya? Duet. Bau, bener apa? Loh, bener apa? Dadah, bau. Bapak, ayo kan, dah cilik oma. Menghap ya, oke, okay. maaf. Bahasa ngendi? Jago kan, kayak aku saya orang. Maaf. Dah. Bisa enggak? Kowe wis lah. Maaf. Ya Allah. Nyawa tuh yang guyu. Udah no. Maaf. Apa? Iki jangan tadi. Iki di pirake pasti kita. Lagunya apa? Lagunya apa? Kalah. Lah, mbok. Wah, kalah wong susah kuwi kalah. Lah aku pengen menang kok kalah. Lagu niku. Itu judulnya. Wah, aku biyen adupite pengen menang kok malah kalah e nyapol. Lah ya mangkane iki lho critane lagune iki lho Pak De. Sampe kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6 SD. Yeah. Cita-citanya mau jadi apa? Maling. Loh. Pak, menang kelas itu, Pak. Ora dagel, akhir kuwi banyol karo aku. Wah, ora setelan kowe. Lah cita-citane sampean wis kelakon. Wah. Maling bojone, maling bojone. Ayo, wis. Nyapa mau bacutne lho. Lah wong ibu kowe tau sampean maling kok ya. Titik. Yah, musah. Ayo nang, meneng. Yuwin asine ndek iki asine arep nyalang ibuku Mas asine. Yuwin iso melok aku nyindene gak ngono. Wah, mboten saged. Tak togok wae engko tak tagal wae. Wegel aku. Meneng. Wes ibu yo ibu mbiyen. Iya, kamu cita-citanya mau jadi apa? Mau jadi apa yo? Ayo. Cita-citaku berubah-berubah. Baca hitam berarti kowe. Cita-cita berubah baca hitammu ya iya namanya yang namanya anak kecil itu waktu SD menjadi pengusaha ngantek SMP pindahnya dokter ojo ngantek muni aku pengen jadi dokter nyontek sapa nyontek bojomu ngono ya gede kamu iya enak ya Pak nek kula mbiyen mboten ngoten oh, yeah. Pengen jadi dokter nyontek sapa nyontek matamu aku nek cilik mbiyen ngapi pisan kowe ngene ngono apa mau jadi apa mau jadi penyanyi kayak Mbak Niken kalau jadi penyanyi itu penyanyi dangdut apa penyanyi sinden mano takdire wah duri ngerti takdir ya bar takdir mesti tersanjung mano takdire Gusti Allah takon lah kowe iki pengen dadi apa aku ya bingung ngono Pak nah itu ki ramene koyo ngene jenenge Pak Agus nambah 750 abot mentu Pak Dok sampean putrane sapa? Urung dikenalke ayah. Ayah, ibu siapa? Ayah ibu siapa? Bapake kula Malik. Pak Maling. Bapake kula Pak Malik. Ibu Pak Maling, Pak Maling. Malik. Malik kok Maling gitu kan? Yo niku. Ya Malik. Ora Malik. Ya Tete Malik bapak. Ya tak karo ibuke. Ibunya siapa namanya? Ibunya namanya siapa? Heh? Bu Nur. Bu Nur. Oh, Bu Nur. Bukan Nur Rajiza ya? Sane. Kalau Nur Rajiza yang lebih besar kayak itu lah ya rumah sini Mas Jenang apa Mas, mana kalau anu dander oh dander kene mriki gitu ya dander sing di dander lor won dander lor cedake kamulan nggih dander lori wo kulon nggih
Iya. Yo, nyanyinya kalah ya. Nggih. Karo Mbak Niken. Kamu pasti bangga tes nada seneng. Dulu, tes nada dulu. Tes. Ya. Tes nada dulu ini lo nadanya ini lo. Anu ya, besok kalau mau jadi penyanyi, ini kamu baru pertama kali naik panggung. Mboten udah bolak-balik ya. Kalau udah bolak-balik, kalau mau naik ke atas panggung itu harus dirancang apa yang mau diomongkan, apa yang mau di itu ya. Itu apa? Itu apa? Itu maksudnya sing apa sing arep diomongke, apa sing arep engko sing arep nyanyi apa. Direncanakan dulu. Iya, itu cakil omong kakek. Ya apa toh, Pak? Iya, iya. Penting pinter. Iya, iya. Bang ora pinter. Loh. Kata-kata di Caca. Kengkelan, Somowi. Aku. Yo, tes nada. Mas nadane C. Sekomangan kok ndek men ya? Kendan, kurang dek. Sekomangan. Kurang dek. Kurang dhuwur Pak malahan, Pak. Aku penak sing dek ora datang ganjel maksudnya ndek iki. Mesti nyukupne. Maksud iki organe kuwi lho. Suaranya agak dibrolkan lagi ya. Oke, heh. Arep tapek mantu ogan wis gedhe. Aku ta, Pak? Sopo, Pak? Aku apa iki? Lah ngepek mantu kowe apa malah cicak kendhat aku. Ragate mau mampu. Iki lho. Lah kowe tapek mantu renjeprat aku. Ngrasakne mbokmu mbiyen sedih kowe neh. Guyon kan. Nggih, Pak. Oke. Kenyataan. Nyapa lo sampean ki wis tuwa nyebut? Lah. Kan aku kan yo pengin kaya dikarok kuwi sing muni Kudune Awakku sing sati pi. Ha, iki lho kowe. Iki lho Mas iki. Mengapa kudu masalah? Kaliane menen. Aku dhewe. Enggak nowi. Lah sing piye? Enggak nowi, sing kaya kuwi malah iso. Mau kaya ngono to, Ken? Sing endi? Oh, Caca maru miring ngene malah. Anak kecil 13 tahun ke bawah ndak boleh ikut-ikut. Aku yang ndak ikut. Kowe iki keliwat ikut pisan. Terima kasih ya, Kak. Iya. Ya. Dek, udah pernah balikan sama mantan belum, Dek? Jangan ya, Dek ya. Jangan ya, Dek ya. Loh, kaniken sering. Makasih ya. Ya, duduk dulu nggih. Ya. Kan? Dalam. Timbang Caca kaceren. Nah. Maksudnya keri-keri. Ayo kita garap yuk. Wih, yuk pengen ngarep cah kuning-kuning iki. Aku kelambi kuning gething ora muwe telek. Putih tak pengen gak iki jane iki. Pak Pakde, Pakde putih-putih ning kuburan. Apa tuh? Lho, sauten. Aku gak sir kuwi medon. Ngono sauten pocongan. Abang-abange prapatan setopan. Bang Jo. Kuning-kuning telek. Pak uja sepelan lho wae. Angel, angel aku ngono kuwi. Ya karo anu kuwi. Sapa? Nur Aziza. Tak siarne. Karo op, karo sapa? Karo Windut. Masih persone. Loh. Oh. Iku ana. Lah wong sing kerih kabeh sing ditokne loro. Lah gentenan to, kan. Oke. Okay. Eh, kowe pra rugi ya aku. Ngerti oleh koyo ngene ra kiri aku nggo cah pitu ngene. Bare yo kasep kudune sore mau kowe maca ora maca bare. Lah ngene kowe bare ora ora pendek gaji aku. Ah, sementing kan goyang wesan. Tapi mambungi. Kok ora maca nek. Lah. Lah ora tak jak mergo senen iki kok. Tapi kan bange gede aku. Walah, tapi kan kono tipis. Anak sing gudi ngene. Wewe. Nur Aziza, Winda, para hadirin sekalian. Malam hari ini cantik-cantiknya belong pedet elek yo ben. Masih ada Nur Aziza, Winda, Wulandari. Yo. Yo. Banjo setopan kuning-kuning
bono andang kene kebel nek. Wijane apa nyamuk apa piye? Lah ya kok bapak iso dibanding iki ya. Apa raine dalang belung iki kaya kebul. Heh, kaya nyamuk ing desa Egepti kuwi. Siji, loro, telu kebule metu yo. Eh, cek kuwi iki gaya aturan enek aturane kebule iki entek karo ijik. Lek wis mabus kuwi jarakane detik. Lah mosok raine dalang kondang mak padane nyai anu nyamuk demam berdarah Aedes aegypti. Pak. Itu wah kowe ngajani kowe. Bajigur, bajigur cah iki mau ajani lho. Heh, iki kudu arep mbok lek le, diajani malah ngengkel. Kaya ruruwa. Mbok lek diajani malah ngengkel. Turun anak yang ini ki. You win, you win. Ya ben. Ini trio wek wek. Mah apa ya kan? Apa? Trio anu, trio trio ndut. Trio apa? Kowe nggih jeneng dhewe iki. 3 second. Apa? Apa wi? Heh? Apa? 3 second ini branded lho. Iya, 3 second ini apik. Lek luwe elek. Lek 3 second apik, nek nek welek. Siji musuhe telu. Apa? Selendang biru. Hah? Heh. Napa tempat dalan? Lah kopo ya enak bocah ayu ayu maca ape. Lagune selendang biru tetep ana janjimu. Oh, kuwi ya, Pak. Makane to sampean iki dadi nom neh. Ben ngerti lagune wong nom-nom. Waduh, tetep ana janjimu. Waduh, sing lagi sepira. Nyatu tre tuwek. Ya ya. Harap matiku ya panggahku ya tetep ana janjimu selendang biru. Pandani kok sing oh iya bener kuwi. Lah iya to aku dibelani Niken. Niken kan. Lah iya kan pas loro-loro sampean karo Niken to. Sampeyan karo Niken. Lah sampeyan pilih sapa? Aku Niken apa Windows? Apa nak mboke? Wong mboke Niken. Mboku, mboku ora sudi. Ngapa? Wong sampeyan rante opo-opo. Wedus bajikur ngece. Lah ya ra untu lho ra duwe, iki asine untu pasangan. Ngece. Iya. Oke, terima kasih. Peserta selanjutnya. Ya, eh jan iki malah ngengkel aja iki. Kita ya ben kabeh metu to, Pak. Loh, iya no. Lah prarem-rem motone pra rugi le. Ha kuwi adoh cedhek. Rumasane padha regane pira gedhele? 85 lho. 85 ya 85 juta. Loh, 85 5. Ya 85 wis to. Ayu wa to, pinter ron joget to, heh. Goyang apik to. Pol, sinden belung iki 85. Oh, berarti dalange medit iki. Loh, suwi. Iya, sekarang ada yang sama, tak bikin yang tidak sama. Kamu belum tahu ya? Apa? Triondondil. Triondondil. Aku duwe Triondondil. Siapa itu? Vita. Iya. Empret. Iya. Dwi Limusin. Ya. Lah sita iki. Christine Juminten. Oh, Trio. Gitu. Masih ada Christine Juminten. Dondil. Ada juga Mbok Wi Limusin. Vita. Empret. Ho ho! Ilolong gagangane. Trio Dondil. Dinteni lho cah. Ora dikei der. Ora apa-apa ya wi. Kak, gak apa-apa. Wis pancen cacahe ora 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 gawe gong ora pateken. Lah, ora digong ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Apa gumun? Ora digong ya ora mundak kuru. Asem. Ha
ape. Sik banget. Gimana sehat? Penget. Aku mboten lho, Pak. Kowe mboten kula. Penget. Ya, ape, Pak? Banget. Pe li. Apa, Mak? Apa, Mak? Wi, tak. Bahaya lho kowe. Iki ngene piyai kabeh. Pak Agus iki piyai lho, ketua. Lah iya kuwi mau kan. Penget ape, Pak? Ape banget. Peli. Ape sekali. Kotor mesian iki. Ngapa? Lah sampean pikirane kotor kok. Aku lek barangan kuwi asolusi sisi-sisi. Serane dalange iki wis tuwa. Omong wis ora ono kok. Sabar. Aku di. Lah. Tak tonyono. Enek penget ape banget. Ape banget. Peli, apik sekali. Lalek terus pek dia. Apik tergedi. Ya, masuk. Duwi apik lho, singkatannya apik cah iki. Heeh. Ndol dil ta kan? Nggih. Ndol saka niken. Ndol, ndil, ndol, dil. Dil ndol, dil ndol. Pilihan ada dua, permintaan. Satu rungkat, loro juragan nimpang. Iki saka kanca-kanca kawula muda. Sing ngrungkat saka Mbak Rom Pasir Jo. Heeh, ndang. Juragan mawan. Juragan? Empang. Juragan rungkat. Kowe gawe masalah kowe, kowe gawe masalah. Kowe suwi-suwi lek bengi kok malah ruwet to, Ken. Ruwet. Ruwet saiki. Apa separo-separo? Wis ngene ae. Nggih. Aku karo Mbak Dwi nyanyi juragan empang sampean iki. Arep Mbak Kristin. Rungkat. Lah iya to. Jenenge juragan rungkat. Oh iya. Ku nyanyine dhewe-dhewe. Layak yo ora enek sing nyawer yo, Ken. Juragane rungkat doan, Ken. Mare do rungkat, ya. Santean. Sampun apa mana? Nggih, sampun, Dok. Wayang yo ora mung kinarya tontonan, tur uga tuntunan. Tur iki wis keladuk nggone sampean gawe panglipur wonten ing kelurahan Talun. Aku yang terima kasih, sayang. Cantik anakku wedok sing ayu dhewe. Tetep jaga kondisi ya, Sayu. Uang ki barate wit saya dhuwur akeh gedene angin lho nduk, hati-hati nggih, jaga kesehatan yang penting. Semangat selalu nggih. Niken Salindri terima kasih sudah menghibur kelurahan Talun. Nduk. Nadyanto seneng-senenge awake dhewe kuwi keliwat ning aja nganti mengko ndadekne senep ya. Wayang ora mungkin ali tontonan nggo tuntunan. Wis sawektu wektu nggo seneng-seneng rong jam setengah nduk ya. Ya, nutuk lakon dawe Bapak Suwargindo Sewu Pak Yoto. Wayang arep mogo ning ndi monggo, ning caking crita lajering crita, lakon kudu rampung, lakon kudu tutup, cunduk karo kersane keluarga Agung Kelurahan Talun. Wayu katentreman, Dok. Ya, muga kabeh anyembuhi pepayung Kelurahan Talun pinanggih katentreman, kamulyan, kawibawan, karayon, kabagyan. Ya. Matur nuwun Bapak Irwan Mas Budi ya. Segenang panitia Mas Agus Haryono.